Setan gunung cermin bukil kali iya. Pancen aku kepengin mateni sing tak ajak kowe Mas. Kowe nek goleki karo Maesuk Jenar aja budak cilik sing dadi musuhmu. Ayo, nak kowe duwe kasukten tamake karo aku. Ayo, Maesuk Jenar. Sosro Wirowo. Ayo. Ayo. Ayo, Maesuk Jenar. Sanek bukil kali. Sosro Wirowo. Maesuk Jenar. Layak to layak. Peranganing golongan sekti. Mung kari kowe dhewe bugil kali iki. Kowe tak tamani sosro lawatan monggo mulya. Ora mengo babar Nembe sepisan menika ambekane kula krenggosan. ana apa Kringete kula deweran. Mergo kula tanding lawan setan gunung cerme. Bugil kali iki kakang kali kula. ini Kasektanipun bugil kali iki mangedah-edahi. kondo to Kula tamani sosro ilawatan monggo mulya. terus ngene rikala sira ngetakke Aji Satrabrawa cak-cakane bugil kali iki piye Bugil kali iki tansah nantang ngalaken dhateng dadanipun. ngangelake dadane dadine saka rumah kamu bugil kali iki jatuh Ning nyatane ngoten. nanging nek aku sing ngarani ora jatuh Kenging menapa ngoten? apa to sebabe bugil kali iki kok tamani Aji Satrabrawa dheweke ngangulke dadane kae nutupi wadi Nutupi karingkian iya nek ngoten bugil kali iki gadah pengapesan. duwe Wonten pundi? nyang punuke Lah ya. Saben pendak kula tamani Aji Sosro Bilawa boten mungkur ning masaya. lamun bugil kali iki nggonmu namane ngepasi nggon punuke dan gegere angel matu Ning nggih. Sami mawon umpami kula ngertos pengapesanipun bugil kali iki. ya Wonten punukipun. Mongko punukipun tansah boten dipun katonaken. ini sira sumingkir Kula sesat. tabar larang boleh presa Aku arek sok mati. Kono. Kowe mati sih. Aku ora iso mati. Ora. Boleh Maesuk Jenar. Heeh. Maesuk Jenar sakmono ora masuk. Sing ono sapa? Sasro Birowo. Metu pisan mati kok 1,5 juta. Bodoni wong ae. Percaya. Wong Banyak percaya. lakon ya. Kok nganti sira gelut tanding lawan bugil kali. Iki mau perkarane apa? Jalaran kula mboten nrimakaken. Kakang Agung Kanigara sisan damel. Kula badhe atur kabar layu. Napa sing mati? Oleh sawung sariti pejah. Niki ingkang mejahi kan oleh sawung sariti. Lah apa jasate wis di Sakmenika tasih papan iki. embani iki.
aku tak melu tak siap. Tinggal. Les, aku sing teko Les. Metu sak metu mbok yo Kiai Sigar teko menjalin kae ditinggal ning omah. Kok dadak digowo terus ya Les. Ini Wilis. Yo sepisan aku njaluk gedene pangapura. Aku bali iki pancen aku pengen ngerti karo kowe. Kejaba kuwi aku arep menehi kabar lelayu. Yo. Ponakamu tulis Sawung Sariti iki dina mati. Lah mergo iki layone urung dirumpi. Isih mapan ing merdikan Bayu. Ayo, bareng-bareng tak siap kono kae. Pancen aku mentolo ora mentolo. Aja nganti Kakang Gajasura mlebu ing banyu kuwi. Tak ajab mati nih. Harus lakon mati. Kakang Gajasura banyu kuwi tak bleket ana ing pamingit. Kakang Gajasura aja lok pedhot kulumu. Aku arep goleki Kakang Gajasura tak kethok gulune. Lembu Sura. Aja nganggo topeng lamun kowe satriya. Bukan topengmu. Kae sedulurku Peduto kali gede. Iki ora pedhot karo sedulur. Tega larane ora tega patine. mergo aku milik srek atiku ngenani pewarisan. Warisan kene. Aku entuk duwe pamingit bumi sing sangar. Saben taun tak taduri ora metu apa-apa. Iki ora perkara bumi. Neng perkara nakal. Bareng diwenehi warisan, kok dol, kok gadekke, kok nggo ngombe, kok nggo main. Lho pira wae entek. Yo takoni Kakang Goro. Saiki upamane kowe nglakoni mateni Gajah Sura mati. Kowe entuk warisan bumi banyu. Saiki nek entuk warisan arep apa? Kanggo melake anakku Sawung Sariti. Sawung Sariti. Iya. Terkenana ya. Dina iki Sawung Sariti mati. Piye? Sawung Sariti dina iki ora ono. Aduh. Kakang Gajasura. Apa kula tak percaya Kakang Goro? Lamun sira ora percaya, ayo sira tak kanthi ning banyu. Iki jasate isih nyambi banyu. Apa kaya ngono Kakang? Aku ngerti jasad anakku Sawung Sariti. Ayo Kakang, ayo.
Adi Maisa Jenar. Sarta jengandika Kakang Agung bukanipun. Rumaos jipuk sakbenipun manah Kakang menawi kula ngeti kedadosan wonten ing bumi Pecikan Banyu. Ora susah dipenggalih. Ono kabeh iki kesakelan. Nang pancen mung semene. Uripe tole Nanging Kakang nanging piye? ingkang dados penggalian uga upami mangkenipun wonten budinipun Nyai Lembu Suro kula kedah jawaban kados pundi. Mentolo ora mentolo kudu dama. Dalugo. Ana. Ayo mangan, Mangan. Ayo sik ya mangan. Ono petelan lele, Mangan keturu. Menawi kados ngaten Kakang, bab perkawis menika kula pasahaken dhumateng panjenengan mawon. Kita gak ke anakmu. Lamun to sirone gak ke marang anakmu. Isuk nang kanane. Iku sampurna. Kakang Guru menika anak sedak tresnani. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kok wis padha kok nang kene kabeh. Ana Wilis, Wiguri. Lho kok kaya bojoku Kakang Lembu Suro. Lah nek sing ora ana kok anakku dhewe sawung sariti. Kakang Gajah Suro. Nyai Lembu Suro. Aku nganti tekan kene iki aku goleki anak. Kak, Ngono. mergo dheweke iki dolan wis dina turu Bali lho Kakang. Yo sing gedhe pangapuramu iki yen to perkara anakmu nulis sawung sariti aku ora ngerti. Coba kono takono karo Adi Maisa Jenar. Oh, Kok menawa wae Adi Maisa Jenar ngerti ning endi papane anak. ngono to Kakang Gajah Suro. Yo wis aku tak takon karo Adi Maisa Jenar. Di Maisa Jenar, Loh, aku takon karo sampean yo Di. Mergo aku iki mau sedina goleki anakku sawung-sariti ora ono. Apa yo sampean ngerti Di? pangapuntenipun ingkang ageng. Kaya-kaya emu. Umpami kula kedah bloko wonten pundi dolanipun nulis sawung sariti. Nek Bayu Ageng Lembu Suro kepengin pirsa. Nyuwun pirsa kaliyan Kakang Ageng Gajah Suro. Di Maisa Jenar. Ya aku takon karo Kakang Gajah Suro, jarine kok takon sampean. Lho, saya aku takon sampean kok takon karo Kakang Kanigoro. Sik tak takon aku. Kakang Kanigoro. Ya, Apa ya sampean ngerti anakku si sawung sariti? Sedina iki nganti amene durung bali lho, Kang. Ono Bali. Kabar biasa. Aku dhewe ora ngerti. Nanging ngene ya. Oh, piye Kakang? Sakdurunge kowe tak kandhani. Nang atimu direpe. Atimu direpe. Mergo iki ana lulupan. Lulupan iki mbok sapa aku dhewe ora ngerti. Kula sira ndak keparengake mbok anane. Wong aku takon anakku kok kon buka lulupan Ora kok, apa-apa, Kang. ora apa-apa. Ya wis yen koyo ngono tak bukake dhisik ya, Kang. Iki sampeyan ning kene yo meneng wae. Ora padha karo bojo. Ya Allah. Lah!
kakangan. Perkara iki langon jangan dicekakon. Tetepe mengko kaya ngene iki. Kakang. Ya. Yen pancen kaya ngono sawetara ae dirukti. Babak nantan pemangendo antepana bukti tantrem marani Ora usah ndadake ketune. Arep paribasane nangis mililo gede ora bakal bali. Iki lho no pulunanmu Aryo Saloko. Nek gelem rengkuwen kaya anakmu dhewe iki. Mbak. Aku jeneng aku kelangan anak. Apa meneh anakku wong siji sisa wong sariki. Disingkuk sing ora kelangan anak sing ditresnani. Aku ngerti sepiro kepaling atimu. Nanging nyatane Mbak Yumu ya wis ikhlas. Iki tole harus satu kopi nopo dadi gandine tole sawung sari. Aku Dasara. Iya. Ayo mangkon. Ya aku matur nuwun iso nambah rengane bojoku. Yen to anakmu salah pokok pasrahke Nyai Bosoro, apa ya asal kok gelem. Yo mesti wae tetep gelem mergo ora ketak piye wae iki yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanggo keluarga dipatoke luwih dhisik. Aku ana perlu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, gede sing siji. gene Di masa jenengan. Ana wong akeh kok malah kaya ngono iki. Jane piye to karo? Ngene. Ngene. Soro. Muga wae kedadian iki bisa kanggo pasinaon ya. Aja nganti tok baleni nggon pindah sing koyo kakang ade. Iya. Kaya Pak. Nggih. Mun pangapunten sakjane. Jalaran kula boten saged wonten ya. Wonten ing perdikan basa. Jurar namung mawon. Wonten kakalupen namung kula nelakake dilo sumangga kula. Ya menane pecah. Matur nuwun. Atas dilo sumangga pun pian-pianaken tok kali. Pasrahaken kali so dikondrongaken. Angkat pun tole sawung sari tinamung wonten wonten darung balalamin. Kakang ade. Nggih, mriki Sampeyan iki lho. Ana apa jane iki ana apa kok? Jane ana apa? Aku jane ya wis ngerti karo kowe cangkem wis ngerti iki. Jane wis tanggap. Dinten Respati manis wingke. Iya. Kula niku badhe saresmi. Omah kalih tulis. Iya. Yen pancen kaya ngono, mengko kuwi dina pun kakak bakal teko. Ya wis nek iki kon dadi ganten karo Wilis ya. Paman iki piye malah balik. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi
Wis kono. Melu arep ibu ya. Assalamualaikum. Kene-kene ae. Yang guyu bendaanmu kok kanggo tatanan babar pisan. Lho kowe iki senopati Gemah. Kok bendajikan tekan Banyudiyu iki napa? Kowe iki tanggung jawab negara. Nek ana apa-apane negara, sapa sing dituduh? Menawi nalika semanten kula dados senopati wonten ing nanging dal sak menika palungguhan kula dipun copot. Dipun pocot. Kowe dipocot? Salah kowe. Luput. Tanpa luput Sengara Kanjeng Sultan Trenggono midono kowe to mecak kowe. Pancen kula lupa. Luput ngapa? Mangertos. Ya, Junengipun ngaten lho. Pusaran takire mangsamu saben dina. Rapi wae panyalah perak. Ora tusuk. Ora ana. Kang tak sawang kejaba bintang waya. Kowe ratu tongkol. Iki kowe tenang. Kowe nusul ing ilang pagulingane pun paman. Ngantos kula sumekta dhateng penjenengan dalem. Eh, Mergi raos kapang salebetipun manah kula ingkang boten saged kula pamit. kowe kangen aku. Mergi kula tresna penjenengan. Kowe tresno aku piyuk piyuk piyuk. Ratu Kambang, Ratu Kambang. Barang kowe ngandhake lamun kowe tresno karo pun paman. Rumangsa umpama ana gunung aju kula. Bokom kono kotak sangga Ratu Kambang. Napa Tenan saking senenge atiku. Ratu Kambang ayo piye cahaya. Saben dina yen awan aku mangan ora enak. Yen dalu aku turu ora tanek. Mergo mangsaku ing jagat iki peteng lamun tanpa kowe. menawi ngaten saking kalian Apa tenan? Kowe yo padha rasamu karo pun paman. Tenang taun. menawi tunggal niki Iya. lampunipun boten kula puniki raosipun peteng Nyoto mesti kanen jaleme kowe tak gawe rengeng-rengeng sing kepene
ing pirampa gulinganipun paman. Ngeten. Dodohku Amung sira jantung ati Menapa sanes? tenan wong manis tak lelo lelo Amung tanane sira yaye katarpe para susilo memani ing para putri amung sira ratu kambang kowe ra seneng Remen sanget. lali lali piye cak piye samono andane lali lali datan bisa lali awas saya Jangan no Saukring jagat iki ana takok. Kandhake kowe njaluk, kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa? Ingkang kula suwun Iya. niki namung ali-ali kang wonten patanipun. Kowe njaluk ali-ali sing ana matane. Ming ali-ali kang ana matane. Kowe njaluk ali-ali sing pirang gram. Terus kowe njaluk mata apa?
Kowe njaluk moto enten? Moto Jembriyut. Terus kowe njaluk moto apa? Motone jenengan piyambak. Wah, kowe to berarti Mas. Kula niki pun kalih Dono Prabu Semi. Gimana napa? Kula niki sampun ngemutaken bebasan Mola Wali. Ngemute apa, Bet? Kowe iki kok ya meneng ae kok ya dioyok-oyok, aku gen ora isin. Kula niki sampun oyok-oyok ajeng kula siram banyu wong jenengan niki ndoro kula. Jenengan mboten gatekake atur kula kok. Bet, Kula ndoro. sing tak cetoki marang kowe Kula nek. ndoro ingkang panjenengan jagus nggih kula. Ingkang panjenengan sayang niki nggih kula. Sing tak kokopi mau ya kowe. Ora ngajak. Ndoro, malih ndoro. Wah, Malih, yang kok malih. oleh kurang ajar. Layak ampumu apa kabeh. Nggih pamuntenipun Ndoro. Ndoro, niki nuwun sewu nggih. Ono apa le? Ketingalipun Ndoro Prabu Semi niki kayunjun nggih. Iya, Le. Jeneng wanita. Iya le. Hah. Lumrah. Lumrah piye kok? Ndoro niki lak tasih Joko. Heh. Neng Joko sepuh. Iya. Lumrah menawi kayunjun. Ngeten mawon. Piye? Menawi panjenengan kayunjun kali salah jeneng wanita. Heh. Yo ditembungke mawon Ndoro. Bet, kowe iki mergo ora ngerti kok le. Ndoro. Sing tak tresnani iki sapa? Sing tak senengi sapa? Mergo kowe ora ngerti, mulane kowe gampang lah ngomong, Bet. Sugeng to Ndoro. Sing tak tresnani iku ya le. Ora liya putra dalam Kanjeng Sultan. Gusti Putri Ratu Kambang ngono. Putri Ratu Kambang. Iya le. Ndoro. Yani bujet to Ndoro. Gojek piye kok? Seneng kok nganggo Gojek ora ya Bet aku. Menawi panjenengan mboten gojek niki gampang. Gampang piye? Bakate jenengan iki rak senopati to. Aku ki tumengko le. Piye? Mengko wonten ing Mas. Iya. Mesti kemawon artanipun kakak. Loh, nek perkara duit aja kuwatir. Duit kuwi gulutan, Bet. Gulutan. Menawi panjenengan badhe dawuh kalian Gusti Putri Ratu Kambang. Bapak, Kowe aja gedhek-gedhekke atiku lho. tembung kemawon napa dipun SMS, Wah, sampas napa gundul. dipun chatting kali WA. Telepon mawon to. Telepon gundul mapok kono. Bapak aku ora gablek kok nelpon. Ora niki pripun to? Aku ki ra iso kok, Bet. Ora iso aku teleponan iki ra iso. Panjenengan dadi tumenggung niki mboten saged. Ora iso lho, Bet. Riyen dadi tumenggung niki yo nyogok tapi Ora perkara ngono kok aku kapak semanggo cap jempol kok. pol. Niki lho Piye, Le? ngeten mawon. Piye? Menawi panjenengan boten saged SMS, boten saged. Heeh. Kula terus kersa. Heeh. Panjenengan kedah respon apa? Wes le. Ingkang tembungipun manis manura. Wes. Iku lho tumpukan. Bendina aku nulis Niwala. Nggih. Kebak ing Pangalembono. Kang manis manuwara. Diaturke mawon to. Ngeterke wae aku ora wani kok, Bet. Ora wani le. Jenengan iki priya napa Mbak? Napa wanita? Ya lanang kok. Lah nggih mboten wonten iki wonten. Ngeterke mrono aku le. Iya nek ditampa, nek ora aku dak isin. Nggih. Iya kuwi. Piye le? Ya apa-apa. Heeh. Kula niki ra. Ya, ya, piye le, Bet? Kula saku ngeterake nawala dhateng Gusti Patri Ratu Kambang. Nanging Nang piye? kedahipun wonten ngeten to. Aja kuwatir, aja kuwatir. Mengko kowe ngeterke Niwala ing ngersane Ratu Kambang. Kok aku mengko ditampa, aku dadi garwane. Eh, Sing halus mawon. saking senengku, Bet. Kowe gelem tenan ya? Nggih. Mengko nek kowe njaluk sembarang dia tak turuti jalukan. Ndani sawetara ya. Ndani. Menawa kanggo mulyane urip. Sakwise aku keterake nawala sapa Ndoro Prabu Semi tumuju ing Sora Kambang. Iki uga karo wis ana Sabtu hari. Oleh pengrep kono-kono iki. Wah, tembungan wis manis wae karo kono-kono kan. Aja. Iki lho, Ben. Kak Gendel lembarane ning kono. Kowe minangka totoane. Bisa no. Aja diwacane. Kok ben diwaos.
Laramu ratu kamar. Iki kan banyu sabar. Iya, iya, iya. Iya, Nek. Kalau kita iki iki. Mergi motor niki upame melampah jalan bensin. Lah kula melampah. Kula boten jatah sawet. Sangatipun boten. Oh, Kowe kok matangnya apa? Sangu. Ora ana sangu saiki. Engko nek bali, kowe njaluk piro?